코나 iya ojo papan oh baleni oh papan yen memajang mau nganggo janur kuning iya mbah nek semene yo ora kroso yen memajang mau nganggo janur kuning nah sing bener ya ngono mbak kompak pengrawite kanca dhewe kompak kembang api salah kembang wae weton sing kompak bareng gunung anyar. Oh iya. Dadi arep dites. Aku yang gumun nemu ae. Mas Panda. Ragil kita kan campur sari ya kaya nemu. Oh iya, ragil dulu ya. Tuti ini campur sari kaya nemu. Nadia han. Wah. Panas. Juli. Watangku senep kagan rujak. Lawangku minep di bobo luwak. Cukup rawuh Mas Ambon. Bintara bergoyang. Aku nginep ana sing ajak, wadene ketangkep bejane ngawak. Sira kompak sing ngebram. Ngono-ngono salah peno dhewe. Arek disinauwi tanggal 8 metu. Ku pengendang 6 soal bayi ajaib. Pilih roti apa salah regane MC saiki muda yeyong mas Thank you.
pinter nyati ngono ayu tur pinter ngareng turu tak gelok cekap semantan atur kawula menawi lepat nyuwun pangapura. Tutup nih untuk capek gunung. Oke, tak tok nih mas. Nadyan wadon sarpi lanang. Itu mandekan pun Mbah Narto capek gunung katur gitu. Dek jaman berjo jon kelingan anak lelah kita nyawa ku sudah tersodati.
ngamboro ing awang-awang. Cih diajeng Rizka Moriska. Angelangon bebasan tanpa api. Nerabasek meka kagem sedaya sesepuhipun keluarga besar paguyuban langgeng asri Pak Jamal, Pak Joko. Spesial buat Pak Dewan nanti diputar setelah ini nggih, tembang-tembang yang terjadi bersama New Konco Dewi. Ireng manis. Ini spesial buat dulur-dulur keluarga Sastri nggih Mas Sahid, keluarga Sastri selalu.
dapat terjadi pada setiap orang. Oh, enggak mungkin. Coba kalau kamu bisa. Aku hanya Yuli yang bisa. Aku ra iso. Bang celara apa bisa hati papso. Serang maaf sama tuan se. Serasa kurang bisa thank you.
lumrahe wong ngalam.
Yukonco Raja Wali Aduh Muda Uki Arwah Mandiri Jakarta Gana Baraja Indonesia Spesial Maji Agus Trio Gana Indonesia Wes kuangkat lunga
diparani ngoyo-ngoyo jarine wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarine wong wis mangkat lunga warna-warna panda wani nadyan durung ketemu dewe tuko-tuko pamuse limo urung samini wae ae rongewe tompol jane Moga-moga ditegur ke selaku nipun berkahi kalian kuasa kata gede kocok.
saiki wes kapapo hati Blas ke tawang mangu indah. Oke, siap. Ini spesial kan Blas sama Dinara. Iya. Pak Denarto. Yo kan jane mangu ya campur Mas Pur. Mas Pur. Saiki umes kapako hati rujo kanto elake rosso cemu hati maan kopes katempo pake klub besar saking Cikampe Jawati. Mas Abun. Abain. Mas Abun.
Monggo, Pak Tuti. Ayo Ti, nganggo mikro kopi apik lho. Nyukonco dhewe bergoyang. Yo. Monggo pancawati cekampet. So. Monggo masuk ri. Masuk berikan hati. Oh, hati. Keberanian.
Thank you.
Peace out.